anak kula estri Mbak Roro Bilva Putri Prasetya, anak tunggal saking Burini karo Mas Hindar. Oh ngono. Lan ngertiya nduk lamun to putrane Mbah Suwarso ki ana 3, sepisan Pak Parmanto, angka 2 Ibu Setyarini, angka 3 ya kuwi Pak Riyanto. Ya, kaya ngono ya, Mbak. Ya semoga-moga anak wadon sing lagi diruwat karo Mbah Sukron Suwanda ya durga mendak kala sirna Yuwana Basuki tansah binerkan dening Hyang Agung yuswane sing wis 17 taun. 7 ki lasi angkane 1 karo 7 yang ditambah dijumlah dadine 8. Muga-muga iki menjadi penyambung sejarah sepanjang masa keluarga besar Mbah Suwarso, anane mung guyub rukun ora nate bentik, ora nate geger, anane mung samat sinamadan daya dinayan. Ya pancen kaya mengkono. Kaya ngono kuwi. Dasare ya entuk pakurmatan ingkang agung ya, Mak. Kanca-kanca komplit enek wong 50 sowan ana daleme Burini kabeh kopen. Cekake yen arep mbledosne weteng kelakon ning kene iki. Mergo daharan ki ora ana mandheke, unjukan banyu mili, seneke ya ora keri. Ya, pasti tiba kemil iki kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Katresnane Burini karo seniman nganti kaya mengkono. Mila kula mewakili rencang-rencang para seniman ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Burini kalian Pak Hendar. Mugi-mugi menika dados amal kesaenan panjenengan sak keluarga. Iya. Pancen kaya mengkono sing kepareng rawuh akeh ya, Mbak. Aku ora ngira lho, Nduk. Yen ning Laladan Solo Raya iki biasane yen wayangan sing mirsani ora akeh. Ya. Kursi 50 wae sing diisi mung 3. Ha iya. 3 wae siji bisu, sitok gendeng, sitok edan. Ning saiki akeh banget para sutresna Bapak Ibu adik-adik, Mbak Yu sing kepareng rawuh. Ini menjadi bukti nyata dan konkret bahwa warga masyarakat Kedung Gudel, Kepoh, Kecamatan Sambi adalah pelestari budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Ya. Bu Setyarini, ya gandeng asmane Bu Setyarini yo ngaturake lelagon Setya Tuhu. Setya Tuhu. Kula nyuwun dawanipun dumateng Roko Mas Muhammad Taslim Al-Had. Men bawa dandang gula Sidoasih mengko Setya Tuhu jajal ngicipi nggih pemanasan anak wedok Niken Salindri. Wis sehat wis bar dicokot Joko. Bar dicokot apa, Nduk? Nyamuk. Nanti wingi tak telepon ki opnam ning rumah sakit diimpus. Ha iya. Bar tak dongakne kok kene iki demit randulit setan radoyan waras awit saka kersane Gusti. Alhamdulillah malah semaput. Nggih. Monggo Roko Mas Taslim. Pamintaku Nimas situasi atot runtut tansah reruntungan ing sarina sawangine menika Burini ingkang kepareng mirsani pahargyan ingkang panjenengan gelar mboten namung ingkang rawuh wonten ing lokasi ning ugi kathah ingkang kepareng monitor wonten ing streaming Kuntadi Channel. Menawi kula tingali mongko bodo-bodo penonton serentak pasang mata adalah 3.000 orang. Iya. Wong 3.000 sak donya kuwi, Nduk. Ya ngono kuwi. Monggo, Mas. Kratan kingkang sarang